Ayo, ayo. Seru yang ngajarkan ayo, gini. Ayo, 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 ayo. Gak parah. Ayo, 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 ayo. Yuk, yuk, pada pore ini. Halo, ingeti Pak Opo, weh. Aku ya wis tau. Rasa kicerune kidana. Mentok lho dek, antar-antar telak. Rasa kibunde si kelara. Wah, bundas-bundasmu ngono iki. Rasa kenangisi ning ra ketara. Lambe-lambe. Gajul, gajul, saiki, mentok,
cerita mustajib. Oh, mustahil.